Bismillahirrahmanirrahim. Tok niku فإذا نقر في الناقور nggih. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا نقر mongko nalikane den sebul apa في الناقور ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. أي نفخ tegese wis den tiup den sebul apa في الصور apa sangkakala utawi trompet. وهو utawi ikilah keadaan niku نقر الناقور utawi نقر في الناقور niku. Iku القرن. وهو القرن. Jadi ku maksude sebentuk napa ya. Asli manane قرن niku sungu niku. Disangkakala niku trompet. النفخة الثانية ing dalem penyebulan sing kaping pindho. Nggih niku pun penyebulan kangge ba'ats kangge tangisan. فذلك mongko te mengkono-mengkono waktu نقر, waktu نقر tegese waktu katiupe trompet. يومئذ ing dalem dinane mengkono-mengkono نقر في الناقور. بدل مما قبله. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal مما sing perkara قبله kang sedurunge ikilah dawuh. المبتدأ. Rupane dawuh فذلك niku mubtada. وبني lan den mabnekno apa ikilah يومئذ لإضافته لغير متمكن. Krana diidhofanane lafat ذلك utawi napa إلى غير متمكن maring sing غير متمكن. وخبر المبتدأ ite khobar mubtada iku يوم عسير iku dawuh يوم عسير. Iku يوم iku dina عسير kang angel banget. والعامل te sing ngamalno في إذا ing dalem إذا iku ما perkara دلت kang nunjukno عليه ngatasé ما apa الجملة jumlah. Kula baleni malih niki masalah nahwu. يومئذ. Jadi فذلك nu rujuke teng waktu نقر. Waktu نقر ini nggih يومئذ di sini dadi badal ما قبل المبتدأ. وبني lan den mabnekno apa يوم. لإضافته إلى غير متمكن. على الكافرين اشتد tegese banget apa الأمر apa urusan. على الكافرين ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksude banget sepundi غير يسير iku dina sing ora gampang, tidak mudah. فيه ku tetep ing dalam dawuh على الكافرين. Maksude napa menyebut kata kafirin. دلالة te nunjukno. Utawi دلالة saged diwaca دلالة ti دلالة. على أنه ing atase sak temene ikilah يوم. Iku يسير iku dina sing gampang. على المؤمن ing atase wong sing mukmin kabeh. أي في عسره tegese ing dalam angele يوم. Terus ذرني ومن خلقت وحيدا. Niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane dunya, mulai napa? ذرني ومن خلقت napa? وحيدا. Kula terangno sithik niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi يا أيها المدثر niku khitab pada Rasulullah ya. Terus فإذا نقر في الناقور niku mbakas اليوم الآخر. Nggih. Terus sing ketiga mulai ذرني ومن خلقت وحيدا niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. ذرني ومن خلقت وحيدا itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Nggih niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya, untuk melawan Islam ya, utawi melawan Kanjeng Nabi. Bunda ini kula terangno sing kula waca wau. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. على الكافرين غير يسير. Terus menurut versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai, rata-rata niku ndamel periode kiamat ya, periode kiamat kubro ngene, kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiron yauma tarjufur radifah napa rajifah tatba'uha napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah, niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebul trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ben sampean gak salah paham ya. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Dan ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti nopo dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufassir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi gitu. Itu satu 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 metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Nggih to nggih, wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih tiga apa? 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga nih. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basori huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok, iku pikirane kok iso mecah ndok iku nak bar grogoti 2 wulan lagi iso napa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, tak gites langsung napa? Pecah, ambyar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku cara menuso. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi, endi sing paling lemah, endi sing cara sampean mbok kites mulai kon ndi wae ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom, cek mbok dakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang inna dzalika 'ala Allahi napa? Yasir. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa kana dzalika 'ala Allahi napa? Yasir. Itu mudah bagi Allah. Itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah nak ngono kan pun klub kan ya memang nggak masalah kan. Cek Allah cerita parek, cek gampang urus urusane Pangeran, kita ora usah melok meh. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Bentone manusa wae sering analisis Pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azali. Ini wow, contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal Pangeran, mboten butuh ruang, mboten butuh apa? Waktu. Ini ku mau napa? Ya contoh termudah itu lah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut, laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu. Kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya menuso. Gitu. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah panennya 6 wulan iso kelaparan. Dalam penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ora tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbuhe akeh, tanah ra tambah, sampeyan do manggon ndi? Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing jual jalan manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop, itu ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus itu. Bisa diantisipasi terus. Ya, mulane istilah Quran nak ngenyak manusa niku walakin aktsarahum la ya'lamun ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Paling banter manusa iku mau ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Di gampangane dokter meriksa, saiki lara apa maag? Maag mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya tidak tertib itu lahir maag. Sekarang ini namanya maag. Tapi bagi keluarga itu mungkin, oh, tertib piye? Tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu nggak dianggap masalah maag, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah maag, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Nah nanti bagi yang lain sing ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah maag atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil. Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Nah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama, nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu fanin, akan rusak. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur sak walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubro. Kowe nek semua tek ning jero kuburan, balunge wis sak walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bahas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah, nggih to, bengok-bengok wong akeh kancane napa? Akeh. Nah, kiamatem dhewe rak mati dhewean. Padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing lakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah, wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa ae, cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa lah. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan, ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Balik kok kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macem-macem. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan, tadi beritakno lah ya wis ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalamin apa? Kelaparan. Gitu. Nah, makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga napa neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas إذا ذكر الله وجلت, akhirat tuh sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi, sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol sukhtu. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam sukhtu. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak goleki ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya sukhtu. Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek sukhtu. Sing paling seneng ya ambek ridho. Nah, akhirat ngenteni mati, ya akhirat yang bentuk. Ya akhirat kowe-kowe iku. Wedi Pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Go ditangisi mudin, ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah, apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ana dulur malah tukaran. Ana bojo malah ge. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean, ra ana anak, ya mana ana anak geger malah mbek anak. Ya mudin ya ora ilmiah. Apa? Ya mudin itu menange dhewe, pancen ndekne nglakoni rutin. Ya kan apa nak dhewean terus lara kan mboten mesti to. Ada kok anak bojo, zaman ning donya malah kadang anak bojo masalah tenan. Itu artinya apa itu tadi? Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. Qabla an tuhasabu, belum, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti benar-benar. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat biasa mawon, sesuatu yang kecil yang biasa. Mati oleh Rasulullah dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam suhtullah. Nah, orang yang sudah begini ini yang masuk innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat. Nah, nek kowe ora wajilatem bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat amalku elek tok, sok ben piye? Lah, apa saiki ra ketemu Pangeran jen giyento, ketemu Pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge kalla innahum 'an rabbihim yauma idzin lamahjubun. Pancen bek hijab uripe bek napa? Hijab. Jogeman utek ngene utek elek. Jogeman urip. Duh, koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, mau ketemu Pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni sok ben. Ya saiki detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jen aturane kudu ngono. Iki aturan ora senenge kok makom-makoman. Nah, NU nak kon nggih makom. Lho, pancen begitu. Standar seorang mukmin innamal mukminun standare idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Ora ana innamal mukminuna sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nak sing terkenal wali jare makome dhuwur, nak wong awam makome ndek. Wis suwe nak wali dhuwur, wong awam ndek. Tapi iku kewajiban, iku kewajiban. Ini masalah-masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sangu apa ini itu tidak usah khawatir. Nak kowe wedi tenan mbek Pangeran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ini bu. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran an ta'budallah ka'annaka tarahu. Sekarang juga kalau kamu ngibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah, ka'annaka apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku ubudillah ka'annaka apa? Tarahu. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg ya mulai saiki, ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni memene Mungkar Nakir. Wedi, nggih Jawa nyerang Mungkar Nakir. Kan kuburan wis dhewean cuwekel Mungkar Nakir jare siunge sakmene. Guwadane sakmene. Malaikat Mungkar Nakir malaikat paling ra mutu, paling ora penting. Malaikat paling sering dinyak mudin ya malaikat Mungkar Nakir. Nah, mudine wani ngenyek. Nah, teng talkin-talkin nak mesti ngoten. Idza ja'aka malakani fala yuz'ijaka wala yurhibaka. Wis pokoke terus akhirnya fa innahu abdun min abdillah wa khalqun min khalqillah kaya kowe. Eh, mudin ku ya nakalan, bar cerita jare malaikat Mungkar Nakir udah sat. Pokoke serba ngeri, serba dah. Nah, tapi kayak aja ndredeg, aja gemeter. Iku ya fa innahuma khalqun min khalqillah. Iku ya makhluk kaya kowe. Jare gagahe beda jebule dinyek fa innahuma khalqun min khalqillah. Lah, nek wis darani makhluk mulai awal ya kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani Mungkar Nakir sunge sakmene-mene, gadane sakmene-sakmene ben wong wedi. Jebule kok diarani kowe aja wedi, mergo iku ya khalqun sing dimaksud ku piye? Eh, itu kan maksudnya piye to, Mbah, Mbah? Nah, cara kula ya Mungkar Nakir biasa mawon, Mungkar Nakir malaikat Ridwan, malaikat cara kula biasa-biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat Mungkar Nakir biasa-biasa mawon kula niku. Ya man anta niku. Makanya yo piye? Mari ki Jawa kesuwe, mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa mari perkara. Mondok mau ngopa-ngopi mulai tetep fatwa kan diceluk iki. Akhire fatwane ora karu-karuan. Wadang ngomong A, ngomong B, ngomong C gak tau konsis. Dan ruwet kabeh. Rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jak ono kiai kaya kula ngono. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi ya, kalau jenengan ngelihat akhirat ya, kita ini kan terbiasa ya, dengan terminologi kiai kuno gitu, wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'ats ya dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga. Yaitu kedahsyatan zikrullah. Idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabiham matsaniyya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Allah itu menurunkan satu kitab, ini ku Quran, sing wong-wong wedi ning Pangeran mesti taqsya'ir. Atine begidik. Ndredeg. Kula niku hafal Quran ini mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas loro sanawi wis paham. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu tuh banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gagar buka itu terus ndredeg. Lah kowe ora maca mergo males. Mergo wis PKI uteke kapital ya. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi, aduh wis malah. Qur'ane wis dienggo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taqsya'ir. Qur'ane iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Ku sing marai sapa dhisik-dhisik. Padahal ndelok artine waqiah, idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadzibah khafidh. Masalah kiamat, idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Oh kan ya ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Tapi kadung terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi diken dakwah, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal, bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane nah, Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak Jawa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarah roh. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya dua versi dhewe. Cuma ya orang nganti kok ki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok ki ada Islamiyah, tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gaya versi piam. Piam. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU. Mesti miring ya, nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dinggo Hawa. Ngono iku ora janjian yo. Lah sapa hubungane nek diwujudno ning sendakep. Sama delok teng kitab-kitab fikih sing ageng mboten sendakep wis standar mawon. Wadi'an napa qabidon yadahul yusra biyadihil yumna, terus tahta sodri kadza wae ora ana kriteria kaya versi Ki Jawa. Wis miringe dhewe-dhewe ana sing. Ya itu tadi, kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama. Agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu, kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah, Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada. Betapa indahnya damu syuhada. Kayak begini, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai teng Indonesia piyambak banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhada. Sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid, terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar, artinya bahwa damu syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wah, akhirnya penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedak-gedek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedak.